Ngono. Wong pira, Cung? Wong pira? 12. Pekno silet nek ngono. Telatan wong ora tau melok. Oke, terima kasih nggih Bu. Nggih matur sembah nuwun sehat selalu berkah barokah. Jare Bu aku kayak takene musik ben ora kecangkeman, Bu. Ngono. Ya Mas. Yo, Lilo bersama Mas Nanda Abinawa. Campur dari Orang nganggo. masih pertama berkah NPSU Sonagol Semprol Music matane. Opo wis ora kelingan sumpah janjimu mong marang aku sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ra kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya
Joko malah mok mlenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu senajan bojo ning ati yen to aku ora bisa duweni lilo atiku wis lilo nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya Sikat Masaris. Semangat bar tuku sawah. Iya, terbang benak yo opo wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sinesen lintang rembulan jarene tresnamu kanggo aku wes nganti telung detik nanging sliramu ra kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya pun maringi bebungah dititipne salwah. Iya. Matur nuwun Mbah. Matur nuwun, Mbah. Barokah. Anu bojoku titipi ya, Mbah. Monggo. Pripun, Mbah? Jantenan memang nek dagelan saiki iki pancen kudu pinter nyanyi. Nggih ta? Nek jaman dagel aku jecilik ya. Iya. Dagelanmu.
Ngono ae wis penake ra karuan. Lah Mas Nanda ngaturi pisan gawe wong sing duwe gawe ya dulure dhewe wae. Tambah sak lagu pisan gawe, Aa monggo. Nggih, nggih. Pisan gawe. Mas Nanda, monggo. Mas Nanda terus sampean to. Kowe gentenan Apa lagune apa lagune? Napa, Mbah? Napa? Puspita Nolo, Puspita Nolo. Nah, iki lho Mas Nanda. Ayo Ya, duet ya. Mas Nanda, Puspita Nolo. Ada Puspitonolo. Ya. Campur sari spesial kagem tamu undangan. Ya. Pisan gawe pisan. Sapa ngerti bose Bu Inggi ape duwe gawe nek menawa ditimbali cah. Karisuk Januari kok cah. Sapa ngerti engko nek selawatane engko tanggal 17. Kene sing kosong tanggal 20 kok nek gelem ngono lho ya. Amin, amin. Ah iso. Pokoke engko terus do teko kabeh, ketoprak ndi teko kabeh ya ya. Heeh. Pus. Pitonilo. Pitonolo. Monggo ya. Ngono. Alah, nggih Nanda sing nyanyi ame mbok seliring no. Ayo aku piye sing nyanyi. Jalan ya aku gak iso. Aja. Aja aku gengsi aku. Ayo Mas Rocky. Wong calon ketua kok. Nambahi rasa
matur Dulana. nuwun. Makasih ya, Le. Ucapan Gus. Sehat selalu. matur nuwun. Sehat selalu. Assalamualaikum. Laris jobnya. Amin. Tingkir amin. ben kratu yuk jadi terusno ya. Ayo. Mesti wae sak jroning iki lha apa ae Don. Tuwuh tandha pitakon apa sebabe nganti aku dadak mancing. Pancen bener apa karepmu? Nganti jeneng sira dadat sak tenane aku mung kepengin siji. Ora ana liya layang partis ora sing tok regem, kudu tok pasrahke karo aku. Kowe bakal kepengin layang partis. Iya. Bakal tak kuku. Piye? Wah, kowe. Ning kene ora tu semenanjung tak jaluk kudu bali saka tangan kena nanging ana pitukon. Ya wis melundung serah kening papan. Temtok kene papan cangkat. Ojo nganti bajut. Aku bakal mundur. Karet. Kena wong Demak Bintoro njaluk ana ratus mantu. Nanging sing temekane papan kene kudu Sultan Tenggoro Putra. Nanging dene temekane papan kene kudu kaijenan ora nganti dom. Tak wujuti apa sing dadi penjaluk. Kanjeng Sultan, Apa sing mbok karepake? Kok nganti kowe tumindak sing kaya ngono? Kanjeng Sultan, Ya. wis punipun ngantos kula tindak kados ngaten mboten teges kula pen rong-rong kawibawan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Niku ora. Nanging kula namung meri. Jalaran menop pendak setahun sepisan panjenengan kersa rawuh wonten negaranipun Hadipati Kemancan. Nanging pisan kiwala panjenengan boten nate rawuh wonten ing Kadipaten Menarukan. Oh perkarane kuwi Nggih Kanjeng Sultan. ya sing gedhe pangapuramu. Nggih. Kalamun sak pentara iki aku ora nate swalono ing Kadipaten Menarukan. Lah iki wis tak wujuti, tak turuti saiki. Ora terus mbok tak suwun kondorono ing Demak Bintoro. Bab perkawis menika gampil. Rening panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing Kadipaten Menarukan. Menawi wonten keparingipun kula badhe langsung pasugata dumateng panjenengan. Kaya ngono ya, matur nuwun. Candrawati Candrasan. Sinaosa menika namung wujud toya petak menika tandha bekti kula dumateng panjenengan. Monggo dipun unjuk. Monggo. Sultan tidak ora ono sing ndereke babar pisan. Selak mesake dirokil. Nggih. Manjung. Sekados pundi Rama Sunan. Kok ora prayoga umpama kesuwen mapan ing tlatah mungsuh prayogane gelis kondur. Lah sliramu ki ngersake kondur ana Demak apa ning Jepara? Kula wonten Jepara kemawon. Yen kaya ngono milih Narpa Cundaka. Menawa babagan menika kula pasrahaken kalian anakku kalingan. Ya Mat, milih Narpa Cundaka sing tanggung jawab nderekke wakmu semenanjung. Kang pantes menika Kyai Karebet Rama Sunan. Karebet. Mergo kowe sing kapiji nderekke wakmu semenanjung. Sing ati-ati ana ing tengahing dalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
di luar Suramanjara. Bromo Semi. Tambah ono pusaka iki. Kersane karebet paten ono layang parti soror put. Wis tak. Mungsuh mulawas goleki le. Assalamualaikum. Wis sumingkir. Wis tak. Ngajeni kelawan kuwi penangsang. Ora apa-apa kowe ora ngajeni kawan aku. Nanging sedelok meneh aku bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Langka kelakon lamun to isih ana Tak singkirake sokarpan. ana ning papan. Ai! Mati kowe. Tangi, Ger. Mumpung karaget semaput, ayo gelundung le jurang Ger. Nek kurang tenaga tak ewangi. Wong tuwa kok ana bocah padha gelut. Sing siji ditambani, sing siji diumbarke gembletak iki piye? Ora butuh wong karaget ora muridku. Ngono. Tangi, Bet. Ber, tenang, Cang. Inggih, Guru. Iki wis titi wancine. Nggih. Balin Demak nagih janji dadi sultan. Ngestok kandhau. Tenang, nggih. Wangsul Demak dadi sultan ayo. Nggih, awet menapa? Wayang parti soro wonten tangan kuwi. Penak temen arep dadi sultan. Iya ya niku partai sorean dudu. Lho, cetok niki layang parti soro. Jajal dibuka. Monggo. Kok ora percaya, Sang? Ah, nggih. Dene ya, Nggih, tak watane sing banter. banter. Kakang kali cukup ben percaya. Kepada yang terhormat Bapak Kepala Desa Kedung Asem. Terus ya. Dengan hormat kami yang bertanda tangan, nama Bapak Suto telah menjual sapi ciri-ciri warna putih sungu berangkat. Loh, kok malah keliru berangkot sapi ki mau piye nggak? Robo Semi niki. Yo, kowe disimpen buat nono iso dadi ratu kok. Dadi ratu. Sing asli iki lho. Mergo petingane dungkulane maling, ngerti arep dimalingi dadi disimpen dhisik. Bener nak dongkulan mak. Layang Partisara ana ing Kasultanan Bintoro Demak. Sapa wae wedrah keng kacondhokan bisa jumeneng sultan ana ing Bintoro Demak. Keng tapak asma Sultan Babah Patah Simbuningrat panetep panata agama Khalifatullah Amiril Mukminin sepisanan ing tanah Jawa. Iki asli. Yang Gandeng
Partisara sing nggawa aku iki bakal tak wenehke muridku Karebet ben dadi sultan. Ayo Le, dadi sultan. Kula dhewe. Dan Penangsang, Nggih. kowe ora usah bingung. Waton isih ana aku. Kula mboten bingung. Dito Karebet dari sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Perkara kuwi gampang. Mengko aku sing bakal ngreka. Atus pundi carane? Carane yen Karebet dadi sultan ing Demak, wiwit dina iki kowe nyusun kekuatan nglumpukke soreng-soreng Grang Wetan wiwit saka Senori mbakokan sak piturute nglumpukke mengko yen wis nglumpuk kanggo jongkeng kaibane Karebet dadi sultan ing Demak. Disto akan dawuh. Mula kanthi kuwi kowe lan aku sadurunge bali ana ing Panti Kudus. Nggih. Ayo bareng-bareng ndonga kagem Bapak ingkang kagungan kersa. Nggih, monggo. Muga sakwise nanggap ketoprak Wahyu Manggala Nggih. pinaringan rejeki kathah barokah di dunya wal akhirah. Amin. Pinaringan yuswa panjang. Amin. Tebih sangka sengkala. Amin. Selamat ketoprake, selamat sing duwe gawe, selamat penuntune. Amin. Mula kanthi kuwi atur panutup. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.